Saonjot nak mangan. Ning ndi mak enek jamur lumut mak, pemek mak. Ning lempon nek mek kuwi nek ning pasar yo enek aku ro nek ning mek iki aku ora ro. Nampi. Nak ning ora tau sapa sawah aku. Sing ro yo wong sing ngarit-ngarit kuwi yo. Lah sing kulino ngarit ki sing roh nggon-nggoni. Biasane ning nggone nganune Yongju lho cedhake sawah Yongju. Biasane kono kuwi. Ngene pantes apa ngene setu? Nggone nggone Mbah Sawiyah. Ning kono. Walah sesuk guys kita melok Yongju, kita golek jamur lumut. Jamur lumut winu. Dioseng sing pedes. Mantap. Mantap. Doyan kabeh waju doyan jamur lumut, Mak. Aku ki nek jamur lumut ra patek anu. Gak patek seneng. Wah, yo doyan tapi ki biasa. Mak wi? Alhamdulillah lumayan. Oh, lumayan, guys. Wong kene iki nak sing pedes. Lah. Tapi malah wong piyayi malah do seneng. Oh, piyayi-piyayi do seneng, guys, jamur lumut. Kuwi nggone perawat, nggone PKU seneng. Wow, perawat PKU Rumah Sakit PKU Muhammadiyah nak digawekno makju jamur lumut malah saweneng. Yuk kita donkan yuk. Terima kasih.